salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Naked. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jopo glek-glek kok. Menungso akeh karo paru-paru jajar. Prabuta, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat mangke kula singkirke. Yen mapunten sugih. Mlarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan mungsuh para pono kawan. Nggih, ngesaken dawuh. Ngapae kowe? Mek ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Ha. Mana wae ora winget. Landang nang kono. Mulai ya. Terus? Apa ya? Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ajebul ana masalah kene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis ana mulih-mulih. Omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora bilangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe dong krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya wis ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneng nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku iki wonge penemu aku wae yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang oleh udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya, Men. Aku lagi emosi bengi. Iya, ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap Kacarito.